A day in my life. Wow guys, balik nih channelku tentang A day in my life versi cowok. Yo pora yo. Cek sound dulu. Nah, dino iki acarane aku neng gone wong mantu lur. Biasa aku ndang. Ya wis ngene iki, musim padha wong mantu akeh pirang-pirang teng kerajaan akeh tenang. Besar-besar ngene iki. Lihat hadro. Nah, iki aku nganu. Delok wong hadrohan. Duh. Karo ngecek sound. Wih, suarane wis marem apa urung? Dicek dhisik ya dulur. Suara ben enak, empuk ngono lho. Karo ndelok wong hadroh. Suaranya bagus kan? Nah, jajal suarane iki. Rungokno ya lur ya, apik ora? Piye nilai neng? Ye, mending pura. Di sini ya acara nih. Siapa yang mau request? Ya jel, sopo ayo, sing pengen request, ndang tulisin yang komentar. Pengen dinyanyi nih opo ndang. Gendang satu ngono lo bolong, oh, lo. Kau selas gue pupu emet dono, es podeng, sopo ger.